Bu perwakilan saking Dinas Pendidikan dari Kabupaten Ngawi sinten asmanipun, Mbak? Mbak Heni nih kok, Mbak Heni perwakilan dari Ngawi sama Mas. Jenengan anu Rin. Jenengan Mbak Heni. Kerso tindak mriki monggo. Oh. Kalau Ibu Kadinnya ndak mboten tindak niku perwakilan. Oh, Mbak siap. Heni nggih. Dipun tari coba Mbak. Mbak Heni kaya biasane Oh, karaoke ning kafe ngono kae lho. Lah wis rasa malu-malu. Ayo Mbak Hen. Sesere tak traktir ngopi lho nggo. Kok iso kaya ning kafe-kafe kuwi ki apa LC to jane iki? Aku nek nongki karo Mbak Heni ki ning kafe. Mbak Heni tindak panggung dipun sepoti rumiyin. Ayo Mbak Hen pisan ae. Lolole ya tak. Oke. Sama Masas ditemani Masas. Oh nggih dipun derekaken Masas. Ditemani Masas. Sekarang sama Ibu Kartika. Oh Ibu Kartika. Oke, Ibu Kartika tasil enggak to? Oke, Jancane dek aku wis rindu. Wis rong taun lawase ora ketemu. Monggo Bu Eni, Bu Kartika. Jamane semono. Dipun derekaken Masas. Nggih. Runtang-runtungan aneka ono liya. Monggo Bu Kartika, Bu Eni. Mriki Bu, tindak mriki, monggo. Oh ya. Oh Ibu Kartika. Sama Bu Kartika sama Bu Eni sekalian saja. Nggih. Harataya ana teklek kecemplung kalih. Mangga Bu. Timbang golek sing becik aluwo balik. Sabar Mas, wong sabar ora kesusu. Yen kasusu tundane wis mesti karo. Saestu wis dadi anteping kalbu. Tak belani jiwa raga tulus sing atiku. Sabar Mas, wong sabar ora kesusu. Yen aku jiwa Monggo Bapak, matur suwun. Nggih. Janjane dek aku wis rindu. Wis rong taun lawase ora ketemu. Eling-eling jamane semono. Rutang-rutungan aneka ono liya. Wilujeng dalu. Langsung oke Masas, Bu Kartika. Wilujeng dalu. Nggih. Iki lah kakandanya Kang Mas Yudo Bagia. Iya. Nek jenengan derek kagungan Encon apa kalih Encon Masas? Ora. Mboten. Aku pilih dhewe bae. Bebas ya. Sehat-sehat Boten selalu. butuh pasangan. Ora, kok ndak do bubar. Ora. Wilujeng dalu Bu Kartika. Nggih, ya. Ibu Kartika, selamat malam. Monggo. Mau sing tak aturke mau lho biyayine. Cantik to. Dalu Mas Dalang. Nggih. Dikongkon yang apa ning kongkon Niki kula kalih jenengan mewakili niki wau sampure ketiban teng Mbak Heni. Nggih. Saking Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kasih Kebudayaan. Kasih kebudayaan. Lho, kok enggak ono. Lah, mulane lah nyepoti kurang muda. Lah gandeng sing munggah jenengan kalih kula. Janjane dek aku wis lawas lho Mas Gareng. Lah ya rindu Pak, rindu Oh, rindu. suwe ora ketemu terus dadi kangen. Teng panggung dalune iki kangen-kangenan. Lah jenengan wae kula ngrungokne cakepan wis rong lawas taun ning. Wis 2 tahun. Lah nggih 2 tahun lawas lho. Lawas meneh iki nek wis 5 tahun. Dalang pramuka tok sing guyu liyane rene sing Mas guyu. Dalang ini ki
saged dijob niki. Oh, Jeno. Job-job.